Ndak arek mau. Ngene iki yo, mulai arek kon baris jika isi sitok-sitok trik anu ning jagung mangkane kang jagung kon makane arek sitok-sitok. Emang jagung iku mau. Arek ya turing iku lho. Makane sate. Tiap hari opo iku? Loh, kudu rombongan. Selain hari Minggu tapi. Ayo panas. Hari Minggu dewa umum ini. Naik ya, tak naikin? Loh, aku naik om, kok mah? Hah? Oleh ya om naik om? Oleh. Aku naik om. Naik om. Eh, minggir cipratan. Nyiprat, minggir. Makan. Masa ini? Mesti dalam dua edar.